tanggane. Sunatan tanggap nopo? Tanggap nopo? Ngawur. Ngawur. Kang kapal pitik. Kapal pitik. Kuya!
Ambek angin. Wah, sudah. Ya. Ya, kok suruh ketok ya. Mampu ini kok ya, jenenge sudah. Oh, lah. Bisa dek angine. Hei, aku bergaya. Woi.
Jatuh lagi. Gini dah semuanya. Sisa yang diwo. Andanya aku lewat. Ya dadah.
Wah, ini tenang ya. Macam ayo ya. Tenang. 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 Ayo apa ini? Wah, sengaja aja. Alah, terima banyak. Kalau situ lagi tidak melayu apa? Panas. Ayo Col, ayo Col. Ayo dong. Oke dong. Iya, ayo Glenn, Kenny. Asik, asik. Oh iya, aku Joy. Masih, masih. Dang, Apa Kang? kowe kok kesusundang kagian metu apa jangan nondil dang. Aku berendang tidak ketoprak Kang. Oh ndi no? Nang Seren. Ana ketoprak. Iya, Ketoprak apa lho? ketoprak Wayu Manggala. Bengi iki nang desa Seren Kang. Oh, acarane sunatan. Dadi ramene Kang. Alhamdulillah jete tunggoni penonton kabeh tamu undangan Kang.
Oh ya jelas no. Wahyu Manggala kok ekek diomongi ro prae lek moga lasi desa Tanjung Sari Kecamatan Jaknan Kabupaten Pati ya. Yo jas oneh iki lakone humor ngono. Ya piye Kang Muncul? Endang hidungane ya. Muga-muga yen digawe rezekine ora nukane jan saya kebah. Amin. Sehat kabeh sak keluarga amin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Amin. Oh, Dang, apa Kang? Wah, menawi apa jenenge kowe ape nekano nimbali ketoprak Wahyu Manggala gampang Dang. Piye Kang Muncul? Oh, langsung ae ditelepon nomere Pak Mogoy. Piro Kang nomere? Lu ngono ya Dang, aku lak maca. Iya Kang, tak jogeti Kang. 081 kok sesok prei ya? Sesok prei Kang menana wah. Iya prei pirang dina Ndang? Rong dina. Alhamdulillah Ndang. Iso layah-layah ngono. Ora iso Kang, aku ape piknik. Wah, krembojak Ndang. Sesok ae kowe dhewe ya Kang. Ngene ayo ndang ndelok ketoprak Wahyu Manggala ndelok gelar gebyare Kang karo DJ-nan ya Kang. Oke, langsung digas DJ Wahyu Manggala. Masih. Ayo ayo. Oye oye. Dah, siramu mubeng Dang. Ya siramu tenan. Modeli wong Ndang. Kantong channel UM Audio Wahyu Manggala iki Wahyu Manggala ya sing macane Wahyu Manggala sing ora galak sing ora galak mikir pire caplok macane moto bening aja dewek-dewek sing ora galak lho wow sing ora kewangsan galak wah ya dilundung waduh wah macane kereng sing ora galak wow maju lho boyo wah gelunduk wah aku iso ngono wah menang ae kok tak tumpahi kok atraksi saya siji munggah macan menang ae kok siji loro lho munggah siji loro telu empat ya lah kuat oh kurang ajar kayak ikan mati wah Wahyu Manggala
Sawetara pun kahkan titip lawan putraku. Aku wis ora kuat. Aku wis ora kuat. Tetuanggane para brondol ana ing Brondol, brandal, brondol. aku gedhi kok ya brondol. Ya iki benek putrake yo iki. Ya Jaya Wasesa. Apa sing Kowe iki ratu ana ing Kepoh Kencana. Ya gene kowe ra migatekake wong-wongku kabeh sing padha nelongso uripe. Kowe butuh apa? Butuh bondo donya, aku njaluk karyane negara ing Kepoh Kencana separo wae. Yen kaya ngono, kowe kabeh melu aku. Hah? Jak munggahne negara Kepoh Kencana. Temen Jaya Wasesa. Piye? Aku ngerti kowe iki ratu wong pinter, kelakon aku mbok gawa ing Kepoh Kencana, mbok lebokke kerangkeng dadi apa? Makan jaran. Lah upama kowe tak kerangkeng ning kene selawase apa moh? Gelem ora? Gelem ora gelem? Lho kene lho. Kene apa kok moh? Moh, saku Kak, saku. Piye? Kowe iki apa kunjulane Wayu Manggolo ora gelem iki? Gelem ta ora? Ayo, gelem ora? Saku. Kowe kaya wong bingung iki. Saku separo ora separo. Saku ya saku, ora ya ora. Sing baku mbok wenehi ora? Kas karya negara Kepoh Kencana separo. Kena. Kon wis gumlu. Ayo lakon mati. Sarah. Kudune aku matur nuwun karo kowe, merga kowe nyelametake aku saka tangane para brandal kang arep merjaya marang aku. Nanging aku butuh ngerti sapa tenane kowe. Belum. Awas Prabu. Wae. Kowe kaget jalaran. Sing nganggo topeng imawak. Layak ta layak. Nalika Paseban Agung negara Kepoh Kencana. Iya. Sira matur yen ana kraman kang mapan ana ing alas kumitir jebul kowe. Pancen blakotang ora tedeng aling-aling. Kabeh probal graya pitandur aku ing ujung. Aku kembali dadi ratu Kepoh Kencana. Wendane wong iping wayawan tangeh nganggo lamun bisa kelakon. Ya. Tak jaluk kan satria. Tak rung kepingan selembaring nyawa. Maju kowe. Oh, pasti. Sing mateni bojomu. Apa lupute karo aku marang kuwi? Mergo aku kowe dadi ratu. Wong jalanan kowe kepengin dadi ratu. Kowe tega marang kadangmu dhewe. Prikolane. Disuaran Agung pematur sing kaya ngono kuwi jebule kowe dhewe sing nandur Pancen program kabeh brocan aku. Yen ora nganggo cara sing kaya ngene, semara aku bisa
pateni Kang Mas Prabu Jayawasisa. Glegermu menungsone jebule watakmu watak iblis. Sakarepmu anggonmu ngucap jalanan wong gedeng ora kurang saka panyadat, wong seneng ora kurang saka ing Pancen aku panganan. gedhe marang kowe kabeh mung saka tumindak. Mila Kanjeng. Wis tega merjaya marang garwaku. Weh ning bojomu mati kepoh kencana kumblang gambaring kabeh. Mesondani tinimbang uripmu kedarang-darang luwih becik kowe tak openi. Mbok openi. Aja tang sadurunge turun. Aku bakal mbok openi sawise kowe merjaya marang garwaku. Aku ora sudi. Katimbang aku mbok openi oleh becik aku urip klambrangan wae ora apa-apa, Jul. Kowe durung ngrasakake urip klambrangan tanpa dongko. Kowe sih tak weni kanugrahan. Tak mulyake ngrasakake mukti wibawa ana ing kepoh kencana. Aku ora butuhake kabeh kuwi mau. Aku mau sesandingan wong sing duweni watak iblis kaya kowe. Aku mau sesandingan karo wong sing duweni watak iblis kaya kowe. Ciaciku jaraan koya. Dipenakke kok ora gelem nganyelke wong ae. Kok iso dipenakke karepmu penak kanggone kowe. Ning kanggone aku rekoso kok. Iya. Timbang cepet-cepet moto tak pateni bedang muleh. Makel ayak. Ora apa-apa. Mas Prabu mati, bojomu ya mati, mlebu taman tak gonjak, aku sing jeneng hati ratu.